Para tamu kakung sumawana putri ingkang winantu ing pakurmatan sampun nampi sasmita saking pamonging pahargyan hawa bilih pahargyan wonten ing siang punika sampun siyaga kebareng badhe kapurwakan. Pandurung donga pangestu para tamu sadaya mugi tansah sesanti kamulyaning penganten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala murdin waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Kula nuwun katur para sesepuh, para pinisepuh ingkang dahat binektenan, katur para pangembating praja satriyaning nagari ingkang pantes kinarya pandaming kawula dasih, para kadang-kadang pametri budaya campur sari kardi laras ingkang winantu ing suka basuki saha para tamu sinedahan kakung sumawana putri ingkang winantu ing pakurmatan. Hamurwakan yanggen kula matur sumangga tansah kula dherekaken manengku puja hastawa puji hastuti mring Gusti ingkang akarya jagat, Gusti ingkang maha asih ingkang sampun paring kula lan panjenengan sadaya kanikmatan awujud punapa kemawon. Satemah kula lan panjenengan sadaya saged pepanggihan kalayan kinayoman ing karahayon. Sholawat ugi salam ugi tansah kunjuk dumateng junjungan kula lan panjenengan sadaya Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kula lan panjenengan sami antu-antu berkah syafaatipun wiwit wonten ing alam donya dumugi samangkih wonten ing alam akhirat. Mudi dawuh saking ingkang hamenggo gati Ibu Jakinem sakeluarga ingkang ing ari kalenggahan siang menika hangadani lambahing tata cara kunduh mantu ing penganten Bagus Kristianto Purnomo ingkang sampun hanjatu krama ora-ora ayu lintang Kenangasari, putri kinasih Bapa Eko Suripto, Ibu Purwanti pidalem saking Dukuh Tanon RT 7 RW 3 Desa Manjung Kecamatan Sawit Kabupaten Boyolali.
ingkang sampun kaijab kabulaken saha kawini suda panggihipun rikala dinten Minggu Pon Surya kaping 11 Januari warsa 2026 wonten ing sawit naga sawit Boyo Lali. Keparengna kula ing mriki minangka pambiwara jandu pambiwara ngaturaken menggah laksitaning tata cara wonten ing ari kalenggahan enjing menika. Minangka perwakaning tata cara ninggih pambuka kalajengaken atur pasrah saha panampi. Sampurnaning atur pasrah saha panampi samangke kasuwun Ibu Jakidem hamapak kadang besan Sutrisno kasuwun alenggahaken wonten ing papan kursi rinengga. Tata cara ingkang salajengipun inggih menika atur pambagi harja yuwana saking ingkang Hamengku Gati panjenenganipun Ibu Jakidem. Purna atur pambagi harja yuwana saking ingkang Hamengku Gati nuli kalajengaken foto pangeston kaliyan risang penganten saribit. Pratandha yakti bilih pahargyan wonten ing ari kalenggahan enjing menika sampun dungkap paripurna. Penganten sekalian Rama saha Ibu sekalian kadang besan Sutrisno jengkar saking kursi renengga arsa lumarap tumuju wonten ing ngajenging kori pahargyan. Saperlu hanjawat asta ngontapaken kunduripun para tamu sadaya. Mekaten menggah laksitaning tata cara ingkang badhe kalampahan ing ari kalenggahan siang menika. Ingkang salajengipun katur para tamu sedaya kersa hangrantu menggah hangresteni laksitaning tata cara ing ari kalenggahan siang mrika wiwit purwa madya dumuguning wasana kanthi mardikaning rasa nuwun matur nuwun.